Aga regane 5 repis. Loh, menangi sampean 5 repis. Agar wong rokok sukun gudang garam iki petang repis. Nggih. Sukun petang repis. Terus aga 5 repis. Samsu 6 repis. Kita tadi barusan membahas tentang soal rokok sampean. Ya. Rokok. Ternyata Pak Idi, sik Pak Idi, rokok napa iki Pak Idi? Lho, gudang garam pisan Gudang garam Pak Idi. Gudang garam. Kok aneh, mereknya napa niki? Ya gudang garam. Gudang garam no. Mereke Wuya. Lho, ya napa sih? Garam kan Wuya. Nggih, leres. Tumbasnya tempuh ndi Pak Idi? Ngene Cak Kusenan. Ya, pintenan? 18.000. 18.000 isi 16. Loh, sak pinten kok Nah, gede saiki. Lho kok iso isi 16 Pak Edi? Sekapan iki? Iki apa? Iki separo nih. Oh, separuh nih. Gudang garam merah. Ternyata ada, Rek. Yo. Rokok gudang garam merah. Padahal tadi saya sama Isam itu membahas rokok ini nih. Rokok ini sembarang kalir, Pak Edi. Lho, kemasannya ya napa, Pak Edi? Ya dae gede. Gede ya sak pundi? Ya iki kan jejer loro tak jupuk situ. Nggih. Iki tak jupuk situ. Ade tak jupuk separo. Entak sakku gak amot ya. Ngoten. Sampeyan biyen pertama kali rokokan apa Pak Edi? Sukun. Oh, sukun, iya. Nom. Sampeyan menangi rokok galan semerap. Wah, Apa sing gorong ini? Tahun 90-an. Galan, Palmal. Nah, terus diplomat. Saiki tasih wonten diplomat iki. Tasih wonten nggih. Ardat kertas. Bentul. Bentul biru. Bentul biru sakniki wonten Ono kene. Wonten nggih. Grendel. Rokok grendel. Grendel sakniki tasih wonten. Grendel iku mlayune nang Jombang. Oh, nggih. Jombang Nganjuk wis pokoke mulon. Nggih. Pak Edi juga penonton setia rek lho. Delok videonya. Ponakane sing delok iki. Ono Pak Edi, sampean delok kaitan aku Mang. Lah ono sampean. Ngono. Diwala kok mlebokno manuk ya. Mbok kene. Cik mbok mungguyu kokel. Tak setel lho omah lho. Ora apa kok ngomong ngono, manuk iku mbok njaba dilebokno. Oleh wis bengi. Nggih. Nanti iki Pak Edi menonton videonya sendiri dan lagi di dalam video ini. Video ini ada Bapak Musidi menonton videonya sendiri sambil menikmati rokok yang gudang garam merah. Sakwise sukun biyen rokokan napa Pak Edi? Rokok bantal. Loh, Lit mari ini bukan lit. rokok napa niku? Bantal. Alu cepet ya lit. Cap bantal. Wonten nah. Ono. Oh. Rokok bantal terus rokok Sekiloro. Cur kan lit. Lit lit. Rek, meneng rek. Yo cocak ta ono wong tuwek ngomong iki rek. Lit teh gerjup gua lit. rokok bantal. Nggih. Mari ngono rokok apa iku jenenge? Sukun. Nggih. Rokok rejo. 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 Tahun pinten niku? Tahun di bawah 80. 70-an. Ya wis 77 mulai ono bentul biru kan 77 ya 76 bentul biru metu. Nggih, nggih. Terus setelah itu Mari ngono terus rokok nek rokok sing paling lawas iku ya rokok aga. Aga Aga regane 5 repis. Loh, menangi sampean 5 repis. Aga wong rokok sukun gudang garam iki petang repis, petang repis. Nggih. Sukun petang repis. Terus aga 5 repis. Samsu 6 repis. Rokok Samsu biyen iki paling larang dhewe. Marlboro zaman sakmono wonten ah jenengan? Ono Marlboro. Dereng nggih. Kansas. Wah, yo Kansas, Commodore. Nah, iku tunggalnya. Biru. Biru mboten semerap kula.
Heru. Enggak tahu saya Hero. Apa Edi biyen? Hah? Rokok Salim. Salim ono Salim. Slim. Slim. Nah. Slim cowil rokok sak beting. Slim iku Apa? Padahal kretek ku Pak Di. kretek. Kretek cowil. Bismillah. Ah, yo produknya Bismillah. Heeh, bener. Kaji Adam jeje ono. Nggih. Rokok ngono. Ardat. Rokok apa jenenge iku tali jagat. Tali jagat iku jek tas Oh, ae. tas dah. Tali jagat iku jek tas ae tunggale rokok. Nek biyen iku nek nggo kulon darangan iku rokok alang-alang Kediri. Mereknya alang-alang. Hah? Cap Yo alang-alang. pernah denger aku. Biyen zaman biyen ono rokok iku jeneng alang-alang. rokok Sukun Kobot. Ah. Sukun Kobot. Sampeyan tau nyedot sukun kok Pak Di? Tahu. Ngeliting Tirwe. Enggak asli ono wis. Sarutomo, Bokor Mas. Nah, Bokor Mas. Bokor Mas iku metune bareng ambek Rejo Pentung. Rejo Pedung. Kajali. Rejo Pentung, Bokor Mas, rokok maju. Maju Tanggulangin biyen pabrike. Nggih. Mari ngono suket teki. Nah, nggih suket iki tasik wonten sakniki nggih. Mbuh saiki. Pernah umum saingane Surya niku biyen. Suket teki. Teki. Mari ngono terus suket teki. Ilangi suket teki yaiku Bokor Mas. Mari ngono terus Bokor Mas iku wis gandengane rokok rejo-rejo barang iku. Terus rokok bolong buntung Hah? Apa iku? THR Tahun pinten? tahun 78 77 iku. 76 wis pokoke sak iku. Di bawah 80. Nggih. Wah, aku kerja ngene Surabaya sak wulan bayaran 1000 kok. Sak wulan. Sak wulan 1000 repis. Nek dihitung kali bejaji sekarang pinten? Nek Oh. biyen 1000 saiki kira-kira pinten? Saiki yo Nominal 1000. 1000 iku yo saiki Sak iku juta? yo 1 juta. Sak juta. Heeh, 1000 rupiah 1 juta. Nggih. Soale dhuwit sak repis payu nggih ya. Iku sen ta Pak Edi? Repis. Jarine sen. Nek sen iku Basa Jawa repis. menangi. Sak sen, 2 sen, seteng iku Lho seteng wonten ah. ono. Sak seteng ngono kan ya istilahnya. Wah, dhuwit sak seteng ae dibelan-belani. Nek ngekeki anake iku dhuwit 5 sepis. Lima. 5 repis. 5 5 repis. space. RM3. Oh. Nek RM3 iku dhuwit 7,5. Cara saiki 750. Oh. RM3. Nggih. 5 repis, 3 repis, 2 repis, sak repis. Iku pisan. Metune rokok anyar-anyar iku Kansas gak ono Komandorono Marco Polo. Kok sing ya pokoke rokok anyar-anyar iku tapi putihan. Nggih, adat kemasan kertas menang ya, Man. Kertas. Nah, iku enak niku biyen. Ya iku mari-mari adat iku wis gak ganti-ganti maneh. Terus ono rokok Sera. Lho. Umum niku. Umum saiki ono. Tasik wonten. Ono Sera iki. Ares iku diwalikkan dadi Sera. Oh, berarti produk Ares iku Sera asline. Anyar rokok Ares. Ket mulai 3,5 saiki 15. Ono ya ada iku api. Saiki. Nggih. Disuruh ngono iki. Gimana satu? Paling rokokan iki tak rego 5 repis kok. Nek rokok ngene-ngene iki petarepis. Iki rokok petari pisan. Gudang garam merah. Garam merah. Terus sukun. Apa sih rek rokok sing coklat biyen? Jarang di rumah suka pergi. Jarum. Jarum super. Jarum super. Ardat, aku rela diperkosa asal tidak amin. Nostalgia lah. Nggih, nostalgia, Ci. Emang nggih nyebutno rokok-rokok sing aneh-aneh wae. Terus sing rokok tahu tenar saiki wis gak ono. Ya adat iku wae ding ya. Iya. Palmal, ben niku rame lho palmal. Ono 3 macem.
Ini tadi saya bicara langsung dengan suhu dari sesepuh perokokan. Nggih Pak Edi. Wis suwun sing delok video iki. Wis kira-kira meneh review rokok apa maneh.